Yuk nyak suasana pada siang hari ini. Leres. Nah, kanggo Piai Sepuh Rumiyin. Nggih. Katimbalan ben rondo nyemek-nyemek katuran. Nggih bapak nggih. Ya mbakipun saking Sekar Widodo. Sing pundi Pak piyantune? Nah, ya Mbak Yanti Rumiyin Oh Mbak Yanti Romongko Rumiyin. Nggih. Iya. Sumangga tasih sinarengan nyampur sari Sekar Widodo. Ya. Wonten diajeng Yanti Nirwana Ivanda. Yuk. Ayo jeng. Juga rekan saking lekani putu pujuan dan sasana nyampur sari ya. Spote dek koyo ketoprakan. Yo ora apa-apa lho ngancen yo ngene iki. Iso ketoprak. Oh. asline ula. Yo iso dangdutan, yo iso Iso barang dengah. barang dengah. Sepenting dadi duit ya Om. Ya iso. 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 Apa barang dengah apa? Ngunduh kopi. Ngunduh kopi. Oh, iya. Nek modele ngene iki pancen pawakan anu. Serba bisa. Serba bisa. Nah. Multi talentan Multi talent. Sing ngisonan kuwi lho. Lah yo multi talent. Oh, multi talent. Tak kira Nah, multi talentan. Multi nalenin. Multi talenta. Iki mau wis lunas apa urung sing kene? Wis. Tak kira nek urung. Geno to Mbak. Apa tak potong? Kok iso mbok Lah potong? ngundang jenenganku kleru. Lah yang padha-padha Nirwana. Angge ngaturaken wilujeng siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah saged sowan wonten mriki menika Nggih. nderekke campur sari Sekar Widodo. Nah. Nggih. Nggih, niki Atur adicaranipun apa lho, Om? Monggo. Lho, adicaranipun apa kok monggo? Lah iya monggo terserah Lho, jenengan aku. piye to Lho, iki? sampean ditanggap aja ngono lho, Pak. Iki mau urung Yo ono takon. kitanan yo ono. Sing disunatno iku lho, Mbak, wonge. Terjak sithik yo ono. Oh, sing Pak- disunatno. iki to. Iku lho wonge sing disunatno. Lah dak iki malah kawin neh yo ono. malah entek engko Nggih. supit neh. Heeh. Nggih, mantenan kalian supitan nggih. Tedak Siti. Oh, Tedak Siti. Tedak Siti. Tedak Terus karo Siten. Kitanan. Kalian kitanan oh, Nggih. ngaten. Oh, Putri Kitan. napa Kakung? Putri napa kakung? Biasanya kitanan iku putri napa kakung? Putri. Putri. Nek sunatan putri mriki. Nggih. Eh. Sunati apane terusan? Wedok ya iso disunat lho Mas Tamu. Oh ngono to. Iso. Oh, desa mawa cara, kutha mawa tata. Iji. Nggih. Nah. Dhisik aku ya disunat lho Om. Oh, dhisik sunat. Layanan terus Apa? Entek. kaya ratan tol. Los. Nggih. Ngaturan apa? Dilela ledong ngaten Oh, nggih. ngoten. Oh, ngoten nggih, sumangga. Adik, sinten iki wae asmane? Ahmad Rizki desa apa mau tak lali aku. Ahmad Iya, Ahmad. Rizki. Nah. Dik Rifki. Ahmad Rifki. Rizki. Nah, iki Nggih, sing kalian kita. ingkang tedak siten niku adik Mahira Mahira. Kanita Nggih. Zafira. Nah. Wis pun diaturi putra-putri nggih, Om. Niki sami sing kagungan kersa Mbak Yanti, jenengan Mbak Yanti. Lho, padha karo aku ya jenenge ya. Mangke jeneng jenengan diaturi penging mantuk rumiyin. Aku Ajeng digawani beras. mosok lho, Om. Tenan piye, Lah Pak? nek piye kene tek ya. Mboten Apik sanget. kepareng di modke kendaraan Lho, mboten. lah pripun niku? Becak-becak, Pak, Ora becak. oleh. Lah peda motor, peda Ya motor. ora oleh. Pripun lembeta? Kon mikul Ya gitu. Allah Gusti. Kon Peh bawa awak gede njur terus kon gendong beras Ya. nggih. Ya, Nggih, yuk. dilelo. Lelo ledong niki bawane nggih. nggih, sumangga. Tak lelo audione saka Konstiti. Enggak Audio. konsisti, enggak nyeni. Nah iya, kon setiti aja boros ya. Kon Sing padha setiti. sapa? Saiki ne setiti tambah entek. Lah piye nek omah setitin pentenggape tok jebule sawe kadol. Oh ngeslot tok. Sapa iku? Aku. Wis ngakoni. Sabane saiki slot kok medeni wong.
Apik no. Oh, suwantene nggih sae. Nek ning desa kali, lah nek ning kutha terus piye? Ya nek kutha wis ra usum kali ya. Sungai. Nek nek kutha kan sungai, nek desa kali. Kalen. Kalen. Parit. Oh, kolam renang. Nyangking papa juga ki karo apa ki ngrela ledong putrane. Nah, Putranipun nggih. Aja nganti nangis. Dek Ahmad kalian Dek Mahira Mahira. nggih. Ya. Loh. Keri. Ya apa Pak? Pak iki mang piye lah, Loh, Pak? oh gak ngono, aplikasine lagi mlebu. Ngono. Wong Loading. Yuk. Yoga nek anu nom-nom kok kompak ya, Pak? Roh, yoga ngene iki nom-nom. Lho, piye to? Lho wis kepala 5 kabeh kok. Lah niki sing paling nem. Lho nek iku lagi 17 tahun. 17 ngancik. 17 ngancik kok. Nggih. Ngancik. Mboten ngaten Adik Ahmad iki pundi ya? Napa pun bubuk? Dereng. Oh, dereng. Durung. Ah iya. Oh, ngrasa Iki carane nek sunat saiki wis gak lara lho sayangku. Mas Ahmad iki carane nek pengen goleki. Piye? Angger mlakune beda karo kancane dhewe Mas Ahmad. Lah kok ngono? Lah nek sing kancane kan urung sunat, mulane buanter. Buanter. Lah nek saya Mas Ahmad Mas kan Ahmad. iku wis bar sunat. Heeh. Mlakune mesti ngene. Weh. Iki nganu pasti pengalaman kala riyen nggih. Berarti beda dari yang lain. Beda. Oh, berarti mlakune ngene. Siramu lanang apa wedok? Banci. Kok banci? Tuduh poin aja. Oh iya iya. Ya wes. Enggak apa-apa. Oke, Sas. Yuk. Iki nganu anak buah muridé. Dudu. Oh, dudu. Anake kembarane. Tak lila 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 lidu.
tasih sinarengan nyampur sari Sekar Widodo yang dipun pangarosana panjenenganipun Bobo Ateng kang saking Rembang. Makaten kala langgam lelo ledo. Matur sembah nuwun.